Galo, galo. Sing gak eloki manggone ning petengan. Lah niku senengane ning petengan. Lah napa mengke dalu dikekne nggen bonang mriku, Pak? Kene tutup ana kresek sana, Mas. Engko suluh karo gedange. Susah men. Nek dadak gagas kami di. Langsung mbok uwang, Pak. Upama sindene dioper rada ngidul kene buka matok, Pak. Nek sindene ning kidul kene nak rada cocok. Okeh piyai roh ngono lho. Nggih. Sindene ayu-ayu manggone sentong iku eneng. Nggih, mengke dalu dioper nggih. Engko bi dioper engko bi. Bunange ben lor, bunange. Dadi pengendange karo kidul ngene, dadi sindene ben ketok. Nggih. Sindene nggo suguh tamu. Niki lak suguhne kancane dhewe ngene iki. Bareng tamu roh MC niku duar muka ae kok. Mas kami dhe susah kok. Iya. Rasane nyedak sinden. Lah iya. Nangkap sinden ayu-ayu nggone ning sentong. Yo. Ya we ayo kita ayane ya we ayo mencerang katon cahya halo halo Tumuk pipi kiwa kepethuk wis mari gelo. Iku nek pipi kiwa. Nek pipi tengen. Atak tumuk pipi tengen kepethuk kok malah kangen. Iku lek pipi tengen. Terus pipi dhuwur. Wis, bathuk, bathuk. Teko ngendi-ngendi?